sing bulgogi rasane priwe sing bulgogi. Bulgogi kecut manis. Asam manis lah iya. Jajan sing bulgogi, jajan sing bulgogi di sini jajan. Ya, bulgogi. Jajan kopi wae rasane bulgogi. Manis kopi asin. Oke. Okay. Enak sih endi? Aja ngomong enak kabeh, sing paling enak endi? Paling enak kan. Blak papar ya. Apa blak papar? Oh, bulgogi. Seneng. Oh, blak papar.